kita ijo. Pur. Go. Okay. Yuk, mapur. Mapur. Tus, guys. Lapi yele. Kencang. Lek kok malah jungkelan doan iki, piye karepe? Aja nakal, aja nakal. Singa. Oke. Ayo, guys. Yo, aturan. Aduh. Ndok, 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 ndok. Papat ndok e. Papat. Tuh, Mas Bro. 4 ekor, Mas Bro ya. Telurnya 4 butir. 4 butir. Wah, lah enak. Usah rayap lho kok enang gubuk lho iki. Wah, lah enak wong leren terus dikerek rayap kayak kepiye iki ane iki. Apa wong iki gapok dikerek rayap? Yo kalau wae nek sejenis-jenisnya kaya kowe kan seneng rayap. Yo anggap kayu randu itu kerek rayap. Kayu gapok nek kaya kowe cok. Aduh. Duh, om Brangkang kayak celeng. Assalamualaikum Mas Bro, sahabat sedulurku sedunia dimanapun berada. Jumpa lagi dengan saya Merton APS pulang Lubuk Linggau. Mangkat irang balik geseng ya Mas Bro ya. Nah, pada kesempatan kali ini kita akan mikat burung sogon Mas Bro ya. Ini markasnya burung sogon Mas Bro. Di sini banyak burung sogon ya Mas Bro ya. Cuman di batang-batang ubi Mas Bro. Dan seperti biasa semuanya yang belum subscribe silahkan subscribe, nyalakan ada loncengnya juga supaya tidak ketinggalan notifikasi video-video di berikutnya Mas Bro ya. Karena di channel Merton ABS ini masih banyak trik-trik jitu dan trik gak ruwet ya Mas Bro ya, gak rumit-rumit ya Mas Bro ya. Dan yang sudah subscribe saya ucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya, semoga rezekinya Mas Bro tambah banyak, tambah melimpah. Oke lah Mas Bro, kita langsung saja mulai Mas Bro ya. Kita telusuri hutan-hutan apa nih, kebun-kebun singkong Mas Bro ya. PPT loi tak mencolot ngalih cok. Ini menemukan susuh cingkurilang atau ciblek apa tuh, ciblek padi atau 75. Ini telurnya merah ya Mas Bro ya. Tuh. Tuh. Tuh telurnya Mas Bro. Merah. Ah Mas Bro ya, kalau sogon tuh enggak usah pening-pening Mas Bro ya, pasang di pendek-pendekan kayak ini aja Mas Bro. Pokoknya tak remencrok. Jebret iki. Jebret pret. Ah, cok walang cok. Ah, iki. Iki. Kuwi digoreng enak lho iki, cok. Iki diuntal enaknya. Parah-parahnya. Nih. Zaman cilianku ngene tukang bakar ngene iki, cok. Kuwe lho lak ra dibakarne walang yo nangis mbekar-mbekar dilani nangismu. Tapi kuwi yo ngrebutan apalane Inggris mateng kok rebut. Yo kuwe milik-miliki. Iki engko manuke tek kelopok kok. Wis pating grandul lho iki. Pah kenggo Mas Bro manuke. Iki loro telu papat. Iki tantangan apa request iki, Cuk? Hah? Tantangan apa request? Request, request wong-wong. Request kanca-kancane dhewe. Oh, request. Heeh. Kok kono ketok kabeh ra iki kok kene iki kita pesangi, heh? Ya. Ketok. Rodok dinganu. Duduk di nah ngono. Ketok. Ya wis, sip. Iki ora ngomong ketok-ketok ketok. Ora ketok. Nah, ketok iki. Heeh.
5 ya. Heeh. Hiro rupamu. Oke ora, Cuk. Kak ya. Tuh kan ya kuwi dilongi. Wenek kersogo nek sak mban-mban, Mas Bro. Sogone kaya kaya ampas. Pas manuk sogon ini, Mas Bro. Wah, ngene sogon ya. Engko kebak engko. Apa kepucuk? Bek upuk. Cakep pucuk. Aku ki memang jane cok anu cetek-cetek wit ubi ngene iki. Lah ngopo? Lah aku mbiyen pernah dipentungi karo sing duwe wit ubi iki kok. Lah ngopo sampe dipentungi? Ya aku mbiyen pernah mikat nang kono kuwi to tak cabuti to. Wes wonge tuwek-tuwek cabuti sekarung tak cabuti kok. Balik Pak Montor. Wajar nek wit pentungi sing duwe. Temu nang dalane pentungi aku. Bencol-bencol aku. Kelakuan murang gadek kok. Yo cereke bapakku iki mau kae ngene Pak Demu kae. Ngomong bapakmu. Heeh, oh, bapakku. Jebulno kowe karo bapakmu iki padha ae. Yo. Bapakku iki yo ngomongi tenanan kok. Kene Pak Demu gur nduduhne ngono kuwi arahe rono kae, tapi yo arahe nang kene iki. Gak ngerti yo sing weke padiku blah kono kae iki ngene wong. Oh, yo wajar. Dadi kleru ngono ta iki jabute. Bidu balik, Cuk. Wes. Tapi bare yo mangan lemet terus gak ubi kok lemet. Apa? Ubine dijaluk sekarang. Dijaluk. Jaluk toh aku kesel. Keselen lek ngopek. Balik bapakku tak nesoni, Cuk. Sampeyan iki lho Pak upuk. Bolane upuk. Tenglekmu amblek kuwi ngono kuwi aku dilokne bapakku aku. Wah iki nih Pak Demu tenan. Dibae dibule sing sebelah iku ngono kuwi. Dadi kleru ngono. Kleru aku. Kowe iki ora kleru, iki terayo nyak-nyakan biasane nek kuwi. Yo gurarae kono yo sanggiku padha weh ombo iki. Wong jereke kebone padiku yo ombo ladang telone mugi. Ya dadi cabuti ngono ae to. Ah, iki. Udah wis. Ganteng kan. Oke Mas Bro, kita pindahkan kameranya Mas Bro. Wis ganteng kaya kowe yo pisan. Yo iyalah lek kowe ora bakal ganteng. Lah iya mulane aku yo. Ora tau nggo rebutan kok aku lho bolak-balik sing nggo rebutan. Lah iya. Yo njaluk-njaluke nggo dinggo rebutan tawon. Untungmu cepat kuwi. Wis pindah. Oke Mas Bro, iki engko kebak iki engko Mas Bro. Wah, pas iki Mas Bro. Alah Mas Bro, penake. Walah, madaki sing nganu ora gum teko kuwi lho nek kucing ngono kuwi, Cuk. Oh, lha nek kucing to. Oh, sacam penake. Heh. Mas Bro. Panen nek gresogon wae. Heh. Kokono, Cuk, koblakan yo, koblak kono. Heh. Ketok ora, Cuk? Benar ora? Pas tengah ora wi. Heh, Mas Bro. Walah sogon pirang-pirang Mas Bro. Kita yuk. Nah, iki Mas Bro ya. Mas Bro.
Singkur hilang ya. Singkur hilang. Tus. Mulus. Us. Ini Mas Bro. Alon-alon, alon-alon. Cis. Oke Mas Bro. Kita bersihkan dulu. Aduh. Betul kok. Betul. Mabur aku kan ben mabur. Kuliki pulute Mas Bro. Ora diculi gulung tikar iki. Iki mulai dijajarne yo oke Mas Bro sing teko. Iki anak kucinge. Anak loro kucinge ngesore. Kucinge do ndelik ngono lho Mas Bro. Kucing wani medun manuke. Kucing nunggu nih manuk sing reng pulut mau berarti ndongak ndangak. Iya. Arek ngranggeh kuwi engko mah diranggeh malah mati malah. Aneman mesak nih. Jadi tak wisi wae lah. Bahane akeh kebak nang kene ya kebingungan nek jemuki. Walah anak ora nang kucing kuwi kebak tenan to. Mantap Mas Bro. Nah, tak iso mbok anu. Anak sing mencelok engko. Yo mangan titik-titik. Jane yo wis resik, tapi mbokan-mbokan kan. Daripada mesakne. Aku lek ndelokne kowe gedah pikan ora apa-apa, ndelokne manuk gedah pikan lho. Mesakne kowe ya. Heeh. Lae raimu, rai kurang ajar ya wis ngono kuwi. Kancane kon gedah pikan ora apa-apa nek manuk mesake. Oke Mas Bro, kita bersihkan. Iki Mas Bro ya. Iki Mas Bro. Iki mulai trotol-trotol iki Mas Bro ya. Iki di sogon kowe ganteng-ganteng tenan Mas Bro. Trotol-trotol iki. Walah lak gelem kene masang pro anu sogone akeh Mas Bro. Pokoke ya gudang nang sogon. Kene kabeh iki. Pokoke. Iki Mas Bro. Wah. Tam, tam. Iki gudang nang sogon Mas Bro. Sogon iki. Wah. Mabur kabeh iki. Terus Pur. Yo. Guys. Yuk, mabur. Mabur. Tus, guys. Pur. Us. Ngebute. Tus. Yo. Tus. Oke lah Mas Bro ya, sing penting kopi susu aman, pokoke aja tukaran. Arep jotos-jotosan apa-apa ya Mas Bro. Rame-ramen iki. Raimu iki mah jotos-jotosan.